Iki lho Mas, masalah aku ndek nggih statement ning Facebook iki lho. Aku iki jare ndukung MBG, jare aku dibayar wong MBG, jare aku pegawene MBG. Sing jare aku kon keracunan sik. Komentar-komentar iki lho, wis nglarakne ati wong tenan kok. Wis jeneng wong akeh lho. Masalah aku gawe statement MBG ndek wingi kuwi. Terus nek umpamane wae iki, kowe Ya. dadi presiden ku MBG-ne mbok teruske apa mbok bubarke, Pak? Nah aku dadi presiden, MBG-ne tak tambahi malah Mas. Ora tak bubarke, tak tambahi. Tambahi ku tambahi menune ta tambahi bangunane, Pak? Tak tambahi esuk-esuk sadurunge mlebu sekolah jam 7 kae. Sarapan sik. Oh, sarapan ana soto, ana sego kuning, serabian sego ya ana roti bakar. Ya toh. Esuk lagi mlebu sekolah. Ngombene susu, Pak. Ya ngombe tetep susu no. Istirahat kedua pertama es campur. Oh, es campur, es buah, es dawet komplit. Aja wae snack ae, Pak. Yo snack yo ono. Snack ono komplit, Mas. Wong negara ditokeh kok. Terus istirahat kedua jam 11 setengah 12 makan siang biasa. Gitu, makan siang. Engko nek wis jam 3 nek SMP lho ya. SMP jam 3 kan jam 3 jam 4 SMA SMP. Kuwi ono neh, Mas. Bakso karo mie ayam. Oh. Lho, iku menu akeh-akehan ku. Wong lagi siji do keracunan akeh-akehan ku kira-kira nek keracunan piye, Pak? Lho. Butuhe UKS nggo apa? UKS nggo tak kai dokter siji-siji setiap sekolahan. Dokter siji, perawat loro. Lho, kurang piye? Kok lagi ana rasa mules ana ngene, langsung ana doktere. Oh. Aja kuwatir pokoke nek aku dadi presiden lho ya. Mulai sekolah dia tak sangoni. SD 5.000, SMP 10.000, SMA 15.000. Gen nggo wis nggo tuku bensin apa-apa ngono. Iku duwite sapa, Pak? Dum-dumke, Pak. Duit negara iki akeh, Mas. Duit negara akeh. Carane gaji menteri, gaji DPR tak potong. Ngapa menteri DPR iki ngapa tugas iki? Tak potong gaji sasi tak gak gaji pira ya, tak gaji 5 juta lah wis lah. Ora usah ono sing jenenge tunjangan. Terus apa ku jenenge? Duit-duit sing kae lho. Administrasi terus ana uang bensin, uang kunjungan kerja ki tak hilangkan kabeh. Wehke cah sekolah. Kaweke cah sekolah. Masuk, Gitu. Pak. Kok dokter karo perawat kok ijek ora mumpuni tak gawe ke rumah sakit san. Setiap sekolah ngono rumah sakite. Lho kurang piye? Nek kowe dadi presiden, Nah, aku Pak. dadi presiden kuwi Mas, dadi presiden. Dadi nggo wong sing nyinyir-nyinyir kuwi sing jare ora setuju MBG kuwi. Kuwi gendo seneng. Ning aku ya tidak mengurangi rasa prihatin saya, tidak mengurangi rasa hormat saya, kasihan saya kepada korban-korban yang menjadi korban keracunan. Ngono lho Mas, maksudku ngene kuwi. Aku ya rumangsa kok Mas, mesake nek wong aku ya rumangsa sedih, melu prihatin, melu susah yen ana cah-cah keracunan kuwi. Mula nek aku dadi presiden besok ya programku ngono kuwi. Tak lanjutne program Pak Prabowo tak tambahi malah. Sampeyan usul apa? Tak tambahi. Kira-kira engko nek bocah kok ora ndek duit, bocah kok ora ndek biaya, seragam gratis. Gitu. Nek perlu rasa seragam, Pak. Sepatu elek tukoke. Jane ku seragam ku ya ora pati penting kok. Ya ora apa-apa. Pengen nganggo seragam malah seragam nih, seragam penting to, Mas. Jenenge wong sekolah ki ya iso bedane iki wong sekolah wong ora kan seragam penting, Mas. Seragam tetep merah putih untuk SD. Ngono, Pak. No. Oke. Jadi ojo lali untuk calon presiden berikutnya jangan lupa ya. Ojo lali. Gambar jagung.